nyatakno dhewe. Makasih ya. Ngopo makasih ya? Wis menyakiti hatiku, Pak. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Pede. Ya jeneng su ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten to, Mbok? Ya ampun ngaten niku. Lah ya tenan to? Ya mboten. Oh, mboten to? Mbak Elisa, ayo mbokmu. Ayo mbokmu. Piye? Mas Yusuf. Jane mbokmu iki sing ngendi to? Aku padhe megang. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk saya. Yo maruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Yo teke. Teke. Monggo monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iku lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Kimpul lah ya. Iya. Ngangkring ya, Mas. Ngangkring kok. Ngangkring ngono. Tak tunggu lho, Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gendinteni. Aku tak milih Mas Kimpul wae nek. Ya. Kafok ra kowe. Ayo pilih opo? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake padake njopo ra enak. 150 mening. Wes ngono durung kau hutan terus nduk iya ini alhamdulillah mendatangkan berkah iya matur nuwun amin iya nyuwun gelang alit iya sawerane sawerane alhamdulillah ana 1000 oh iya kena nggo nyate ning gene ginem iya ya iki mau pamundutan podhang kuning saka panjenengane saka keluarga oh saka Mbah Tami Selang iya disik dhewe dipinangani. Heeh, disik dipinangani. Ya. Wis sing ahli permanukan iki ana Mbak Niken. Ya. Ya, Mbak Niken jumeneng. Ada ke depan. Ya. Ya. Kita tampilkan. Ya. Ngisor napa dhuwur? Dhuwur. Anu ngisor. Oh. Kroso nek ning ngisor kok ya. Le nyoting iki lho tegese iki sok. Sok tau. Oh, sok aku. Aduh, ya. Pripun? Mboten pripun-pripun. Enggak mboten pripun. Iya, kan anu bawa apa jenenge pedang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Ya langke jenenge iku olah-olah bab kamanukan kok. Anu pinter. Napa kon tau diolah? Non ngerti. Wala ngerti mawon kok. Jenengane ku teng internet pun kondang kawan lar. Internet jenengan napa sok golek iling kula. YouTube internet niku kondang Mbak Nikenesia. Ya. Ya ya Nadian ya. Nadian wujud temong paksi nadyan wujude mung manuk ya nadyan mung manuk ning iso nalene katresnan ya manuk apa kuwi podhang kuning lho alos manis tur merak hati suarane apik ya Mas ya rodok pilek sithik bar meriang iki la iya wes suwe golek
si podang kuning. Mah, ya ngopo orang aku yang mengpah kurungono kan? Nah, iya. Kok wah ki ngopo? Ora apa-apa, aku yo meng ngomong pah. Yo. Ipa bunga inga tiku rasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padak karo genter. Tung ngung padakan. Nyanding. Nyanding bisa dadi tombo. Pipis truk pes truk ya isa awan nengoma wes ora krasan keluyuran anggolei sing tak sayang.
Sapa ini kan dua? Iya. Iya. Lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalangki, Supansor Kairudin dan Mbak Mega, Dewi Prastiwi. Iya. Semoga kalian berdua bisa. Wow, elek dongane iki. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan buat syukur, buat syukur. Iya, saya enggak pengen kata-kata iki sapa to. Ya. Malah ndonga. Ya. Sama-sama. Ya. Dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukarejo, Jawa Tengah. Lho, iki tulisane semene iki, nyawere semene iki. Lah yo ora apa-apa, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. Yo. Heeh, disyukuri nduk, aku yo meng geguyonan. Lah yo, iki mau ora tenanan, maido sampeyan semene iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah yo. Amin. Kayak ngaduk kowe iki. Dolanan HP wae. Upakan ngaduk ta yo. Wong ngaduk ngono. Aku golek kanca ya, Mas Dar. Ya ora apa-apa golek kanca. Endi sing? Ha, semene akeh arep nggo ngopo to? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. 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 Nak geleme dhewe ora? Nek iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Iya. Boleh kan saya? Arepmu? Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yusuf. Jane Mbakmu ki sing endi to? Aku padhe mega. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk saya. Yo aja maruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Ya teke. Eh? Teke. Lah kok nang kene wegah ora tekan. Ya. Ya. Kisah nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Ngopo makasih ya? Wis nyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Alah. Pede. Alah. Padahal kayak gini kira mau irai so mau coy si hatimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Seneng ana kok. Iki do mbahas apa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Kimpul lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik ngono ngangkring doang. Ya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu ki, Mbak? Genahke. Oh genahke. Iya. Kene iki ana sing tas anyar. Tas sapa? Hei, sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang teko iki ngarane semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Ya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Oga nek wong loro ora iso salah siji. Ya iki wae. Nggih mboten apa-apa sih. Nggih. Aku yo selalu 3S kok. Apa? Sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Apa kurang cetro aku? Enggak. Tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki to mongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi udu abang. Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Iso ya bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten, Mas? Sementen. Sepiro? Sementen. Cili men. Ya ora ngenten. Ya. Apa truk? Pedro.
Ya. Sama tadi ki. Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu. Audisi, audisi. Seliramu rawon. Tak tunggu lo mas. Ngenteni siapa? Ya siapa-siapa kuwi sik gendinteni. Aku tak milih Mas Kimpul wae nah. Ya. Kafok ra kowe. Ayo pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake padake njopo ra enak. 150 mening. Wes ngono durung Kimpul. Nggih Pak leres. Eh Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak-pak ki? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Wes. Mpun. Wes salah wes ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko jebule kok wis rapi. Ping telu. Dadi yo maruk men to Mas jenengan ki. Limone kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo nasido ne, penak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wis ki dilanjutke. Iya. Wah. Tangis kang kebak. Apa ora? Mas Kimpul. Mboten. Pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono wae iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki jagoku ki nek cirkas dhewe-dhewe. Iki sing gender ki blante. Iya, terus. Kuwi critane iki adol wedhus 1.300.000. Terus ning arep sing arep tuku dinyang 800. Ya kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Dari pengalaman iku lho. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Heeh, pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu Kimpul juga ya ampun aku ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko balesi WA arep. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo etan kuwi iki ana tower. Tower. Tower iki nek bedane, aku yo di tower jane. Bedane nek tower etan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Loh dilanjutke. Iya. Mung slirame. Kang dak pilih. Misalnya
tower. Ya Masalah Sayyidina Muhammad. Amin. Ini kau sambun bawane Mas. Yeah. Dilanjutkan mboten? Iya dong. Kamu. Ya. Ya. Ya aku tak ger, aku tak senggak wae. Ya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngoten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El. Aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Pun mboten lah napa? Pun ketenangan. Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Bisanya. Aku nganteni kamu kaya nganteni mundane wayu cecep mateng sasame ban jroning aku dawuh papujan. Suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu rak ora masuk. Yeah. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senen. Padha aku ya ora ijin aku mau mengesuk ki ketesuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kae teko kanyo sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Kok siji iki piye? Kok siji ta? Loh sik ta. Oh. Jibun sik. Iya. Atae. Kamu itu loh. Oh iya. Ya aku mah enggak dianggap enggak apa-apa. Aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Ngono ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono loh. Tambahi ra iki. Hah? Tambahi ra.
Masih iki dit iki dhewe. Oh iya. Wis engko wae teng. Oh engko wae. Ndak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sugine kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya engko dipinangani. Heeh, ya. Iki wis jam piro ya iki? Lambuh. Wah, wow, agek jam 09.00 kok, Nduk. Lah iya. Heeh. Podhang kuning wis, podhang kuning wis. Ya. Mega iki kok ya pengangkahku limbuhan iki tekan setengah 3. Ya. Tancep kayon jam 6 esuk. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kula cipta klegung nyuwun lagu Gelang Kalung kalian Gubuk Asmara buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Tetes sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon ngadeng. Ya, ngadeng neh mbokmu. Ya. Oh, tak aku ngomong ngono kok mentelenge melirik ngono. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Hah? Eh, ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Yo 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku ku lho, Pak Jadi ku lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki anu, kuse to menung apa iki? Ora cerita tenanan e. Kok sajak Pak Jadi ini saya lirak-lirik karo Mbah Kutrinil ya. Wis sapa-sapa ora di. Sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayal. Aku digalaki ya. Ampun seneng apusi ne. Sinten? Aku Pak. Aku Pak Darji. Ampun ngapusi nggih, Pak. Guys, sekarang ayo tata sing tresno. Langsung mawon. Langsung aja. Ya. Saking kulon apa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Ya. Mriko. Nggih. Mriko. Ayo. Yo. Selak esuk. Ya. Iya, Mas. Saking kulon. Blek ora. Iki kok ora rebutan to. Kowe apa aku ngono. Eh jodoh rebutan aku nih. Iya. Yo. Yen sinawan Mas. Ya, bener. Ya.
Wah, suaramu yo apik no. Mbok ra ngece. Eh, lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Yo, mergo yo apik tenan. Yo. Gimana ora dadi kecemburuan Mega suarane yo apik. Jur nyaut mik. Arep piye-piye monggo aku iso apa to? Maaf lho Dik, maaf lho Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku ya ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum lho. Hihi, iki mau guyu kok. Ora nangis. Do nangis. Truk. Pe truk. Iya. Lanjutke. Tresna iki ana mantan saya suwe saya tak tresno atanku wirangin hati mergo aku wong ora duwe wae nek sayang kok ndak ra anu ora penak ro sapa ya ndak nganu ngono oh ya wis ya heeh ana apa neh ana gubuk semara ya gubuk asmara iki aku kepengin ngunggahke seseorang lah sapa mbuh bingung iki ya lah ya tak kon fragmen ketoprakan ya lah sapa wis sembuh mengko nek gara-gara wae dipikir ya ana gubuk asmara iki limbukane ya ora sah suwe-suwe ya lah ya sing penting lakon ya lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsono muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk amin gubuk asmara ana Mbak Ahih oh iya kon Jumeneng, Jumeneng. Ya. Ayo. Iki ora mung sedengan iki kan masuk tenan. Cih, ya. Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebab e? Lah dalange bagus. Wong ngece nek kowe ngono kuwi. Iya. Eh. Aja
apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bebas. Bersama. Oh la iya. La iya. Ya genah. Asalnya dari mana njenengan to? Kula saking Karangmojo, Mas Dalan. Karangmojo. Iya. Ora sapa sik no. Yo nek iso ki ngebahi. Ya. Nying. Anjing. Nying nying anjing kar. Nyingkar nyingku. Yo sing mau sambat sebut ngeleh iki sego teko. Ya. Lele. Lagu tata sing tresno mau tak anu sumanggake kanggo kanca-kanca forjinduk yo sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki heeh yo matur nuwun ya yo ling ling sem yen ke mu lelampan kangkawurin tresno tulus nadyan bogas kor ya arep banter apa arep rindik ya kira-kira ana niku lan niku dedek kok ya mergo ya kuwi mau ya padha kowe ya ayu kok yen yo yen liwat aku Oh,
jan ngok sikil kok kaya kalender ngono. Kaya kalender putih. Ya. Mbok yakin. Ya. Engko nek ning mburi wae. Mak ketiga cengelmu. Gak no kae. Nggak jangan. Oke, manusia sendok kan hadir. Ya. Diaturi munggah panggung. Ya. Dianu apa serampat apa? Ya. Serampat apa-apa. Ya. Tiganya ya, tiga orang sekalian ya. Ya. Hei, luar biasa semangat jogete niki enten rezeki. Nggih, matur sembah nuwun. Iki agem Pak ini. Matur sembah nuwun aja. Semangatnya luar biasa. Nggih. Bar niki jeng teng Jalan Kapas nggih. Nggih. Lah nggih ya. Nggih matur nuwun. Matur nuwun. Ya, semangatnya luar biasa tenan. Lah iya. Ngene iki ya apa membuat gayeng, Nduk? Oh, lah iya. Lah iya. Ayo. Ya wis jam 12. Ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Heeh, gandeng. Kon limbuane tekan jam 1. Siap. Ya, merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngadeg. Nah ini orang rata dicelong-celong kono kene kono kono iya los iya Mbak Sarah ada aju meneng iya Thank you.
Wah, apik to. Spote yo ngene iki. Mas Kimpol e. Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggahi ra iso. Lah ra benake iket to. Iki wabil. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus nggayang. Kowe piye? Kok aku ora gateke ya? Anggere nek jenengan njupuk HP ngono wis gedhoh lho ngono. Enak wis urjan enak. Apa aku sik kurang peka? Heeh. Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo bales iki. Ah, jan-jane. Sing ngendang klentruk. Lah kok iki yo ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki Mas Dek? Iki anu Grajakan Banyuwangi pamulutane. Hah? Iki anu njuk ngapur karo Pak Kos ora aku ya. Pak Kos lha kula nudu pakare kok. Ya ro baliken ya. Iki anu sik. Endi tangke pamundutan nggih? Bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Ya gara. Iya Mas. Ya. Iso. Yo. Langsung ana. Langsung aja.
Iki sih anu sing takon anu ngadeg iki. Anu sapa jenenge? Iki wong apa pokoke kanca-kanca etan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji. Sampeyan mau request apa, Pak Wit? Bacaan Boyowangi jenengan lho. Yen jenengan kuwi Yohan. Padha wae. Lali mbok catetane minggat nanti. Ya, ana apa neh? Isih akeh nduk jane. Ya iya. Eh ditomong kayak gini bandul kunci ya no iya iseng tulisannya ukweh ini mau iya kayung yun iya disana Mbak Yanti atau Mbak Anggi iya iya Mbak Anggi banyak iya anu wae ini ngopo ya imbang ada katresnanku mbak kurang apa? Ya anu wae apa ana diganti. Ya. Lah iya. Dadi ati wae ya. Kanjo meneng. Heeh, nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Heeh, ya. Kowe Pak Jaji ki ya ya apa wira swara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Aku arek anu sapa ya? Ya ya. Ya. Napa niki? Hati-hati langsung aja. Ya. Nong. Kali iseng Oh,
Jembeng iki awake dhewe kudu konsisten. Oh lah iya, kudu digayengke tenan. Heeh. Yo. Halo, halo. Eh? Gendeng wis ini iya tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enak lelakon diwet-wet lagunane iya ayo neruske lakon dhisik nduk iya saurunge neruske lakon ayo ndedonga marang ngersaning Gusti saurunge ndedonga aku tak ngresiki dhuwit sik menora nyrimpeti la iya ndedonga marang ngersaning Gusti ndongake para pundhen dalang nduk iya khususon ilarohi Kanjeng Sunan Kalijogo wa ilarohi Kiseno Nugroho wa ilarohi poro pupunden dalang sak Nuswantoro Alfa TK. Yo, ayo duk terus ngelakon. Yo. Ayo terus kelakon duk. Ayo tak dirake. Kandang engkang sakar gadung mewah kembang kembang menoro kang esmo arom winor lano yoto yotan kadiku sumok mangambah rambar woro kukusing tupaku melon gelun kadiku sumolir meka membo batoro aja turu sore kaki ana dewa ngang lang cakat nyangkeng pokoro kencanane isine donga tetuhula sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo niku bagianipun tan kawuso manjing putuwe sanggar sangarup kena ganti ungku capo sang Prabu Susarmo nalendring tegarto ngawi sang jaring para wadya bolo wonten ing parebatan negari Ngastina. Clap, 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 clap.